Bismillahirrahmanirrahim. Dadi iku mungkin, artine sangka bapak nguyuh ocor-ocor duwe anak napa? Alim iku mungkin. Mulane kowe pede ae, pemene kira nganti ngono insyaallah cek mungkin. Mergo teorine Nabi Nuh, syariate Nabi Nuh wala yalidu illa fajirong kafaro iku dibatalno mbek syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sakniki kathah TPQ. TPQ wak kadang bapake dereng salat to nggih. Kowe kuwathah sanget wong kula nu kiai peneliti ngertos. Kula sering wonten tangga-tangga no cerita. Kula riyen ora salat to, Gus. Ya daerah nggen kula ya teng Yogya teng pundi-pundi nggih sami. Lah kok iso salat? Isin ke sampe anak kula. Anak kula cah cilik poso sakake tak baturi. Lah niatem piye baturi anak lho, Gus. Dadi ora roh nek niat poso ya ora roh niat baturi apa? Anak. Jadi sekarang itu TPQ itu bukti nak teori Kanjeng Nabi niku bener. Kadang hidayah itu kok anak meremen apa bapak. Ora kok bapak mesti anak. Nabi Nuh rada dilekno pangeran. Dekne sing nabi cara lahir duwe anak malah ora iman. Rupane sinten? Kanaan. Niku wis ketok. Mulane Nabi Muhammad diarani afdholul anbiya. Nabi paling hebat. Yo ilmune, yo pengetahuane. Gen niku yo penting, tapi ora jamin. Buktine Nabi Nuh di anak Kanaan. Iki kiai-kiai kudu ora oleh GR, ora oleh sombong. Nabi Nuh wae duwe anak Kanaan. Kanaan niku kafir. Tapi kowe mungkiri nasab yo keliru. Wong roh kabeh Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yusuf Nabiullah bin Yakub Nabiullah bin Ishak Nabiullah bin Ibrahim Nabi. Tapi yo macet mergo bin Azar. Nah, mulane sing ra nasab nyonto Ibrahim iku bin Azar. Nah sing duwe nasab nyonto Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim ya bin macet wae untuk sinten Azhar. Nah, itu artinya syariat Nabi lebih kaya nasab ya penting. Tapi wong imani nasab ya keliru. Wong pangeran nyontokno kekuasaane Allah sing macem-macem. Mulane bener kula angger ngaji kula boten bosen ngendikan ya tanazzalul amru bainahunna mu'lita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke urusan donya variasi macem-macem ben kowe roh nek Allah iku kuwasa. Ora kuwasa sepundi. Ana wong goblok dadi wong sugih. Bareng di rumah sakit karyawane profesor-profesor, dokter-dokter. Profesor dokter rak pinter-pintere wong. Ngger kerjane yayasan, ketuane yayasan wong bento to wong pinter. Rata-rata. Wong bento tapi sugih, gawe yayasan gobedi. Ono kampuse, ono rumah sakit. Sing mimpin iku gak tamat SMP. Tapi duwe wae karyawane profesor, dokter. Kamu yang nangani medis karena Anda dokter medis. Kamu yang nangani bisnis karena Anda PhD, MBA. Ya, siap. Padahal ketuane ra tamat to. SMP. Iku pangeran senane nggih tontonan. Sebenarnya Indonesia samin. Wong calon presiden mau loro. Profesor-profesor dokter sebenarnya dipimpin gelem ra gelem dipimpin. Mulane jari guyonan kamu kalau nyoblos itu satu, enggak boleh nyoblos dua. Kamu kalau nyoblos itu satu, enggak boleh nyoblos dua. Maksudnya nak dua itu kan jadi batal kan suaranya. Tapi jari sing dua, caranya nyoblos itu satu dibuka, dua dicoblos. Cangkem odo cerdas. Kulo yo ora roh. Kulo niku wis wong alim kok ono pinter. Wah, pancen wong nek bidange cek pinter e ngomong. Kalau nyoblos supaya sah satu saja, kalau dua tidak sah, batal. Jadi sing sito caranya nyoblos itu satu dibuka, dua dicoba. Oh, Mas tuh kok cok pinter lho, kula heran lho. Kula wis ngalim ngene tau kalah pinter mbek wong desa pisan sak urip-urip kula. Gara-gara ana santri desa, njuk nukokno bapake sepeda motor. Cara santri ini wau, bapak kula jeneng goblok Gus wong utun. Wong canom saiki numpak sepeda motor kabeh, kula ora ditukokno sepeda motor. Bapak kula nu sugih, duwe sawah di Tegal. Anggap ya logika itu cerdas kan. Cak saiki ra sepeda motor kan ya ora gaul to. Ternyata bapak ini pinter, luwih pinter timbang kula. Dalam hal ini luwih pinter timbang. Anak kula nu goblok Gus, tak terangno ora paham Gus. Sepeda motor ora nganggo bensin. Wong donya mangan donya kok disenengi. Donya iku Gus ya sing diarani donya pinter, donya sing lairno donya koyo sapi ora manak lho Gus. Berarti donya nglahirno donya. Sepeda motor donya goblok, donya kok mangan. Donya waduh. Ternyata pinter waduh. Kok jenengan kok pinter, Pak?
Berarti wong sing di mobil Alfa, di mobil itu goblok kabeh cara dekne. Kok donya kok mangan? Donya. Sing diarani donya ya sing lahirno donya yaiku sapi. Ya akhirnya, cung jebule anak bapak pinter cung ya. Jadi kula ya tahu kalah pinter wae. Wong orang harus belajar. Kadang wong Arabi ku ya. Iku dadi orang itu ya menyen menusa ya. Menusa yo ana robanine, ora kena ditebak. Kadang awame ngono ya kok pinter. Sampeyan saiki tak bedheki, sing diarani donya ingin berkembang ingin berkurang misalnya berkembang. Mobil tambah rusak tambah apik. Tambah rusak. Nah, sapi tambah selingkuh kan tambah. Artinya orang punya sapi sama sepeda motor rasional mana? Rasional sapi. Berarti sing duwe sepeda motor gak rasional. Jadi cara dene bodoh, anak kula niku bodoh. Untung kula biasa ulama nggih mendengarkan dua belah pihak. Jadi kula dereng kecelakaan. Ya sama kayak dia yang wayah wonten logikane. Santri-santri kula mulai sing rodok mapan mulai kepen wayah. Cara kula Gus wong bojone sitok goblok jare santri kula sing wayah. Alasan apa? Sitok ya judes, telu ya judes. Padha-padha judes atuk telu Gus rasane wong telu. Iku sing dalile wong wayah. Nek sing ra wayah alasane lha ya Gus diamuk wong sitok larane ora karuan Gus. Kok diamuk wong apa? Telu. Kayak iso bayangno Gus. Wong kok diamuk wong telu. Modho masuk akal kan. Iku alasan jadi manusa iku yo ayo tetap keliru lah wong ora sepeda motor zaman saiki gitu. Tapi setidaknya kita mendengar napa alasan. Mulane kata riyen zaman sahabat, zaman Kanjeng Nabi, kadang tiang-tiang Arabi nggih didengar, kadang logikane nggih napa masuk akal. Mulane pentingnya banyak mendengar kuwi teng mriku kadang-kadang niku. Nggih kula sing mengenang Arabi nggih. Nggih sing mengenang banget kalian Arabi nggih ceritane Abu Musa Al-Asy'ari. Dia membuat satu dalil marai wong piye supaya wong kenal pangeran. Nek ning donya iku ana sing gawe. Dia menyusun dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis la budda mim muhtis. Alam iku rubah. Nek rubah berarti gak konsisten. Barang ra konsisten berarti barang anyar. Barang anyar mesti ana sing gawe. Logika itu dirasa sulit. Lalu orang-orang desa sing uton menemukan Tuhan gimana? Bareng dekne neliti teng desa, ana wong desa ditakoki, "Pak desa, ya Arabi, bima araf tarobak." Cara roh pangeran ku piye? Ngamuk-ngamuk Arabine. Angger ana tletong ya mesti ana jarane, ana ontane. Al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir. Angger ana tletong mesti ana sing ngising. Mergo wong desa ana tletong mesti ana ontane. Wa atharul aqdam yadillu alal masir, yadullu alal masir. Nah ana tipak delamaan bekas tracake wong berarti bar ana sing liwat. Artinya nek ana makhluk asar, makhluk iku bekas. Mesti ana sing gawe. Akhirnya Abu Musa, Abu Mansur, sinten Abdul Hasan sedanten ngakoni, oh nak ngono wong desa ya cerdas. Ya mau. Ternyata mereka ndak duwe mobil, gak duwe sepeda motor, mergo sing darani donya iku sing lahirno donya. Aja kok donya mangan donya. Tapi aja nut tertinggal wong Islam. Agak maju donya mboten apa? Maju.